wayah kena diarani perayaan pamane kemerdekaan ya ora eneng kegiatan apa-apa. Kepara nyata tangga lan tangga padha ora guyub rukun isine mung peco-pecoan rasan-rasanan. Siji ngingu pitik tanggane sisihe ya musuhi ngingu garangan. Akhire pitike dintekne garangane tanggane lah akhire geger. Aku misahne. Sitoke ngingu iwak lele ning kolam. Loro tanggane sisihe ya ngolor kabel. Diplung di banyu kono lah iwake mati kabeh kesetrum. Isin meng jarah-jarah, Pak. Mula kang saka kuwi kanthi kono wekasane ya kuwi mau. Aku kepengin duwe niat bangun desa, Pak. Apa to? Oleh. Sonya ora sanga wis rasa suluk. Sonya ora sanga windu yata amung lir kumampang letik mansala. Koko sing sewa ulun namung lamat amma. Tekane ngono to, Gong. Iya, Kang. Aku mesake swasana desaku ki nek anyep ngene iki mesake. Ora nek kegiatan apa-apa, ora nek guyub rukun ki ora nek isine menggur cecongkrahan sing diarani kebersamaan ki ora pati ana. Sis kampling ki ya ora pati ana, mulane Kamtipmas ki ora pati kecekel. Mula keparnyata aku pengen bangun. Bangun iki ora bangun babakan lahir Pak karepku, tak bangun atine. Nek enek sing ngarani nek cara moderne bangun mentol ya kita mentol iki isis apa piye sajake senengamu isis apa piye ya mentol kuwi apa to Gong anu latine ku lho pikirane akyune kuwi jenenge semental ngono semental ki sapi ya nah sing tak bangun ki jiwane Pak utawa mentale supaya rasa kebersamaan ki enek guyub rukun ki tetep kajaga tol apa kuwi lha apa terus ngene jenenge tol apa ngene lha apa botol duduk tol apa jenenge tol kiem duduk tolong duduk meneng asik to lha kowe takon kok lha kowe takon tak sauri kok aku mokon meneng iki toleransi nah tolong menolong nah ngono kuwi ya ben enek ngono sebab sak ora-orane iki pancen sing jarane wulan sapa iki poso wulan poso iki sak ora-orane pancen ya kudu ngresiki marang atine dhewe-dhewe kejaba ngeposke rasa kejaba nahan dahar ngunjuk turu ya nahan hawa nafsu Pak. Iya to nek kuwi nggonku ya wis kaya ngono kuwi padha wae saindenging jagat nek poso ya ngene iki to lho lha iya mula aku pengen bangun desa iki supaya desaku ki iso go internasional Pak wah keduren desa go internasional wis pokoke tenan lomba apa tak eloki sing penting pokoke iso ngangkat jenenge desa mula aku winginane jrone bingung ki aku isuk ora turu, awan ora turu, bengi ora turu pisan Pak gregeten aku. Ning mburi wong wedok wis do turu, anak-anak wis do turu, aku ning mburi nggodhog banyu ngecom kopi Pak. Kopine apa? Brasko. Berasa kopinya kuwi Pak. Sing kondang tuku to Le. Njaluk ya. Alam kaya ngene kok tuku ya jeneng men sugih dhuwit kaya njaluk Pak sing penting rasane anu kopine berasa lah oh ngono tak udek iting-iting tak ombe seruput aku roh-roh keturunan lah jrone aku keturunan kuwi aku ngimpi Pak ngimpi rumah saku aku mlaku ning kebonan ki rumah saku rungkut banget ning kebonan kuwi kaya kebon angker kaya bangsane gaib
Sing metu ning kono sing mlaku semliwer ki sarwa cat ketok cat ora, Pak. Kuwi tenan apa? Ngimpi, Pak. Ora ngrungokne sampean. Ngimpi, Pak. Ngimpi lah dilalah ning kono kuwi enek ireng-ireng. Ireng-ireng mlenuk ning ngisor tak parani. Kaget semu ora percaya. Apa le? Jebul kuwi barang Nyolowati letong kebo. Kowe iki tak sewamluk dirungokne tenanan gong tak sewamluk ngimpi ngono mok critakne kancane kaya. Kok sik kuwi urung proses kok. Bar ngono kuwi enek telusur-telusur dawa. Kuwi mesti ula duduk. Aku roh enek wong nggeret kabel. Arep karaokean ning jero alas kuwi mau. Kuwi sengkade kuwi. SKD kok sengkade kok ya. Nah sing kari dhewe Pak, aku roh enek wong roh kon dhuwur ki mlorot. Mbuh asale kon ndi aku ora ngerti. Nggon bathuke iki mencorong, Pak. Kuwi mesti bangsaning dewa to nek nggon pasuryan nggon bathuk kok mencorong kuwi mesti bangsane dewa. Heeh kowe wis bejo uripmu petuk dewa. Ora kuwi dudu dewa bareng tak takoni tibake wong nyuluh kodhok. Arep golek kodhok aku arep dipicis direken kodhok. Bareng kabeh gegambaran kuwi ilang, Pak. Ning kono aku petuk swasana sing cahya nur cahya. Nur cahya. Mula aku ya matur suwun Pak Nur, aku ya ngono. Entek-entekane bareng kuwi aku krungu swara sing tanpa rupa. Waduh. Wangsit kuwi. Wis genah kowe uripmu tirakat sedina ra turu kok ya digugah nganti ping pindho ora tangi-tangi kok. Kowe genah tirakat gong kowe petuk entuk wangsit. Heeh, Pak. Mekasan aku krungu swara tanpa rupa. Suarane piye, Le? Ngono Pak. Kowe iki gong kuwi kowe dhewe kuwi. Lah iya wong renek sapa-sapa, ya aku dhewe pas jaman kuwi kok kan mangan lombok. Mergo lombok urung uwah wis tak pangan sak wit-wite dadine ngono kuwi. Nah akhirnya aku krungu swara tanpa rupa tenan, nek pancen kowe pengen bangun desamu, kowe kudu golek jambu Dipa Nirmala Gong. Iki Pak. Iki Pak. Jadi pentingnya saya nyuwun rawuh Bapak ya iki. Pentingnya saya nyuwun rawuh Kang Gareng karo Petruk ya ngene iki. Mergo sranane nggonku mbangun desa kuwi mau, aku kudu iso mujudke jambu Dipa Nirmala. Gregah aku tangi turu, bar kuwi raup terus aku ning pasar, Pak. Kocapu aku golek jambu Dipa Nirmala. Sak pasar ora enek Pak jambu kuwi, eneke jambu kluthuk. Terus enekne jambu monyet. Enekne jambu dresana. Terus enekne sing rada njebebeh amba ngono tak kira apa tibake lotis jambu. Diadahi layah kae lho, lemper kae lho. Ngono kuwi ya dibungkus apik lho, didol sak lemper-lempere. Aku takon jambu Dipa Nirmala ki bakule malah nesu. Kene ora enek jambu Dipa Nirmala enek ya ngene iki. Tak pliliki bakule panggah menenge ora wedi aku wis gregeten ngalih. Lah entek-entekane aku mung pengen takon karo Bapak. Aslinya jambu Dipa Nirmala kuwi jambu apa Pak? Aku dudono tak ngene srana lek ku mbangun kayangan iki. Mang tuduhke Pak, mbok menawa Bagong mengke saged antuk ungup-ungup padan. Tole. Nek kowe crita karo Bapak iki wis ora kleru. Tak critani ya. Jambu Dipa Nirmala kuwi beda karo jambe jebuk ya. Jambu Dipa Nirmala kuwi beda karo jam karet.
Jambu Diponirmala kuwi beda karo jaminan BPKB. Oh, pimpange ngono kuwi ta, Truk? Iya, wis apa kowe kulino ndelok pimpang kowe iso-iso nyemes awakmu dhewe kaya ngono kuwi. Aja ngono to, jambu ki maksude aja dienggak-enggokke dadi jaminan ra panunggalane. Jambu Diponirmala kuwi ning donya ora enek, lho. Ning donya ora enek, kuwi tanduran kayangan. Dadi jambu Diponirmala kuwi daharane para dewa. Nek kowe golek ning pasar nganti kowe bungkuk ora bakal pedhuk sebab kuwi panggonane ning kayangan. Kowe iso entuk jambu Diponirmala, waton kowe iso njaluk ning kayangan. Lho, wah nek ngono jalukno Pak. Jalukno Pak. Ucap kacarita nalika semono dereng atos saung nimbal pangandika utawi jejagongan iki ora Bagong Miwakang Rama Kyai Semar Badranaya Sang Nayantaka kedadak sarugetring njaba minggahing bale ing desa Pringapus Pandya Batari Durga. Ana tamu tole. Dia trisan kapirangu rinangkol kinempet kempet obat jagat obat para ya jagat pangestung para apa nyata Bagong Kakang Semar uga nala garing lan kowe Petruk aja kaget iki lapor nyata pun ibu ingkang mrapta mapan ana ing Pringapus Bagong pun ibu ing pasetran dandang manguring kang prapta kulup dole kula Pak enek cewek teko pun yak-yakan pun sepuh ki mbok eling asam urate ya. Angger enek sajake bingor-bingor abang blongoh-blongoh ngoten terus. Lah iki praya wanita. Nggih menika bulik menika. Nggih nyuwun pangapunten ingkang agung. Sami wiludes nggih rawuhipun. Wilujeng Bagong, wilujeng nggih maksud kula niku sami wilujeng Kanjeng Bibik Betari Durga rawuh wonten mriki. Merga saka pandongamu Bagong ora manggih pida swiji apa nggon kuprapta mapan ana ing desamu ya ki mapan ana ing Pringapus kene Bagong. Suarane penak. Kuwi nek dingge nyinden mesti cemengkling to Le.
Najan to tak tamatke setengah tuwa. Mesem mak celekut jantunge bapak kaya enek lindu. Kuwi jenenge sampean ki tua-tua keledeng ngono. Dadi saora-orane wong tuwek ora nyadari lek tuwek. Kuwi keladi to lho. Lah iya umume ngono sampean wong ra umum kok. Nyuwun pangapunten. Kok kadingaren sampean rawuh ora nggawa apa-apa. Wonten ing Pringapus ngriki. Yektosipun enten napa? Adat sing wis sampean nggawa lho senengan kula. Menika mesti hitung-hitung 2 3 4 ngoten niku senengan kula. Kali senengane Gareng Petruk Kyai Semar ngoten niku Tameng niku senengane ngoten. Niku nek goleke sing abang-abang rodok padang mboten purun mesti do merengut kabeh. Kula Tameng mawon. Jaluke Tameng. Mila menika nyuwun ngapunten enten napa? Ngene ya Bagong, karo kowe Kakang Semar aku njaluk pangapura, watara nggonku prapta iki mau semune gawe kaget ing penggalimu. Watara ora suwe aku tinimbalan sowan marak mapan ing Kajiwangan Suralaya. Nampa dawuh saka pukulun Sang Hyang Jagat Pratingkah ya pukulun Bathara Guru. Kalamun to dina iki Bagong ngawuh gawar ngawur, watara wani mbangun desa ing mangsa kena diani wahyane mangsa kala wektune kurang bener. Nedeng-nedeng kiwa tengen padha kangelan uripe larang sandang larang pangan kok kowe malah mbangun desa padha karo kowe ngilani marang desa kiwa tengenmu, kowe ngilani marang panguwasa negara Ngamarta, kowe ngilani marang para Jawata. Kula dina iki yen kena tak eman Bagong praptaku mrene kowe lereno ya lehmu mbangun desa lereno ya Bagong. Bibik kang kapirang mulinan kul kinempet dompet dosang renaning bawana yogi tukang malang ati yogi tukang ngono sing yat Amit sewu nggih kula nggumun kok dewa iki kaya kurang penggawean. Kegolong panjenengan Kanjeng Bibik Durga kuwi ya kurang penggawean. Kudune sampean minangka dadi dewa, minangka dadi wida. Wida apa kae? Aku nek takon sing gampang karo sing ngegong beda. Sampeyan menawa jejere widodari kuwi mbok aja terus ngurusi pakartine wong cilik kaya kula ngeten iki. Sing kula bangun lak desa-desa kula dhewe to. Tur pembiayaan kula nggih mboten nyuwun sampean. Kula nyuwun ngapunten, lek kula bangun desa niku kanggo katentremane desa kula, makarasat desa kula. Masyarakat oleh makarasat masyarakat nggih. Ngono kok ya wani ngedep mik pidato lho omong angel. Dadi makrasat kula menika. Makasat tole. Makasat. Bapaknya apa, Pak? Makasat tole. Ora cetha bapak masyarakat. Nah, ya kuwi masyarakat. Kono kendang matur ana ngarsane bibikmu. Bapakmu iso tut muri handayane. Ndang matur kono. Sebab kabeh iki mau iso kok lakoni yen kowe gelem matur kuwi mau. Matur kuwi mau penting lho. Ora usah wangu-wangu, ora usah wedi. Nek wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi-wedi. Bapak ning mburimu lho. Engko nek apa-apa sampean tanggung jawab ya, Pak. Ora. Lho. Lah sampean ning mburiku ki, aku ya mek ning mburimu ki ora kok tanggung jawab. Aku berlindung ning kowe lho. Wah, wong tuwek urung tau dijejeli apem. Ayo malah seneng to kaya aku. Kersanipun Bibik Durga, kowe leren olehmu bangun desa. Nek ora leren
padha karo kowe ngiwani apa kang didhawuh ulun. Kapon nyata pun Ibu Prapta mapan kene mung kepengin ngelike marang kowe. Lereno ya Bagong. Nek ora leren aku diwene Purba Wasesa dening Pukulun Bathara Guru. Najan to kowe anak Kakang Semar Badranaya. Yen mingerke blatmu yen to miring sing dadi paningalmu, kepeksa kowe bakal nampa bendu saka pun Ibu Bagong. Wis repot iki. Ngeso. Amin nggih. Ule utawa bibik amin sewu. Niki mboten kok mergo enten bapak kula, mboten kok mergo enten Gareng karo Petruk. Nek kula dhewe niat kula nggen kula mbangun desa niku sampun golong gilik. Niki mon kula sing duwe PR, kalih bapakne rembukan piye carane golek wujuding jambu diponinir niku wau. Kok terus entek-entane sampean nglarang nggen kula mbangun desa kuwi lho. Nek kula mbangun desa sampean anggap luput, sampean anggap kleru. Lah kula niki sawijining pamong e. Pamong bangun desa ora nggih becik kaya. Ning apa nyata wektune kurang bener Bagong, aja dina iki. Apa nyata nedeng swasana angel-angele, kowe kudu leren. Mboten saged. Ning ngono padha karo kowe wani karo para dewa. Aku nggawa para baju barat jam setan priplayangan kleng-kleng balung landak tong tuli sundel bolong wewe kumbel. Kepara yen kowe ora leren nggo mbangun desa, desamu bakal tak obong nganggo banas mati pa. Tinggal kumurung Pak aku nggumun saking wong urip ki anggere duwe gegayuhan kuwi mesti enek sing diarani cobolan godho. Cara wong umbah-umbah resik arep dipepe udane teka. Cara wong menek kuwi angine saya dhuwur saya banter. Pak, aku njaluk pendapatanmu ya, Pak. Aku njaluk babakan bibik Bathari Durga iki sing arep ngubarke lek aku mbangun desa iki miturut pendapatane bapak piye? Pendapat le. Kowe iki jan ngomong kok turah lambe to. Pendapat ya, pendapat kuwi penemu. Ha nek pendapatan kuwi padha karo asil utawa gaji. Wong ngono. Heeh. Dadi pendapatan ki gaji. Opah, pomo kowe nyambut gawe neng kantor, sesasi pendapatanmu pira? Ngono kuwi. Oh ngono. Heeh. Ora ngangkian. Ya wis, miturut penemuane bapak piye? Padha. Penemuan kuwi ora kena. Miturut penemu. Ngono lho. Mok waean iki malah repot. Loh, anggenmu lek ora nekane ora penak lho, Reng. Engko iso salah tampa karo kancane. Lah salah tampa piye? Lah contone anduk dilakane kalek nyeluk nduk gek bojone kancane. Kuwi enggak salah tampa kaya alah mbuh. Bang, ini Bagong bangun desa ki mok tutukne ora. Nek mok tutukne engko iso perang, tak ewangi le. Megur para jim-jim kuwi tak wacane sing angel-angel mesti do mlayu. Wong aku keri-keri iki magri omahe wong. Masa to? Lho piye to kowe iki ora ngerti kondange? Ki Lurah Petruk Kucuk jaman semono. Kondangku Petruk Kucuk. Angger wonge woh kiwa tengen nggonku kono petik patukilan sing magri nek ora aku ora marem.
Wong ewuh kuwi tau tak pageri mengkur salah tampa ndek inginane. Aku mageri omahe wong ewuh kuwi. Sejene udan ki sing di omah nesu-nesu. Lah nang apa kuwi? Kurang anu ya. Uyahe kurang. Sapa sing butuh uyah? Maksudnya menyane kurang. Sapa sing butuh menyan kok ya? Wong tak pageri meng nganggep pring tak betheki mubeng kok ya. Akhirnya ngen dalan tamuke tak tutup rapet kae sing di omah iki nesu. Karo butuhku rapet lah tamune mek rondakan ning jaba ya ora masuk. Enggak maksudnya bapak piye? Boleh. Nek kowe wani aja wedi-wedi nek kowe wedi aja wani-wani. Boleh. Aja turu sore kaki. Ana dewa ngangklang jagat. Nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan Bergegek-gugek sadulita mel-mel boleh nek pancen kapara nyata iki dina bener-bener niatmu nggonmu mbangun desa wis golong gilik bapak bakal sabiyantu karo kowe mbok piye caramu njaluk tulung gareng karo Petruk Bathari Durga sak wajabalane para demit kae tundungan lunga mengko perkara jambu dipa Nirmala bapak sing tanggung jawab golek oke thank you terima kasih bapak terima kasih Pak matur suwun Pak ayo retro maju oke suwi ora separing Rapi bosok sahabe mandu mayosa Gareng mending rusak ayo kok oke gareng tak mabur aku. Ayo maju. Pokok denta. Woi, lah salah. Oi!
dalanake wong mati kena ngopo mati den kani ngoyo curiga tembusing kikir akari raga badan karingan linteng bola dalah Kanjeng Ibu Bedari kepara nyata ingkang putra kula pun gugut denda temadong pangandika paduka Kanjeng Ibu Bedari durga menapa kedhawuh perintah paduka ingkang kedah kula lampahi ngene ya boga denta kapon nyata nggonku ngelike marang Bagong kebasan Bagong kaya dene ora bangun miturut apa kang dadi pituturipun ibu malah klebu Kakang Semar Gareng uga Petro lupa ana kono semune pun ibu dianggep wedi kula dina iki ora perlu dadak nganggo teteng aling-aling ora perlu dadak nganggo tido-tido Bagong sing ora leren to bangun desa kae miturut kaparane Kanjeng Pukulan Bathara Guru kudu dibubarke yen Bagong mangkot yen Bagong ora gelem manut apa sing dadi pakartiku potolen gurune pokok denta wae lah salah wae Alah gotong urung perang wis gotong hei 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 wah bye wow hey wow ah yeah biar gue arep jaluk apa yo yo keparat kantong belum Petro Yeah.
Oh, oh. Oh. Modar gue. Mati. Modar gue. Wah. Wah. Oh. Ah. Wah, edan. Ayo tutungno Mas, ayo. Yo, wes. Out. Ya. Ayo, at. Yo. Modar we. Modar matamu Ren. Si mau jejek aku. Nek nyawang anak-anakku poso do perang niku kok mesake. Monggo Bagong ki angger bar sahur. Kuwi isuk mesti sarapan. Engko nek awan titik ngopi. Engko wayah awan ya udut. Sore nyedeki maghrib kae wis ndang adus resik wudu. Bar ngono kancane buka, melu buka. Kancane traweh turu. Engko isuk sahur. Bar sahur sarapan neh. Lek perang kok sajake wetenge kok kewareken kok mesake. Titik-titik aku wetengku munjuk, Pak. Wetengku munjuk, Pak. Pancen poso ki malah kokean badokan. Tak sawat dayane gombalmu kiya sing tak cencem 360.000 taun. Durga ora morat marit pengen wonge.
gonjang ganjing